Woi, aku nih video iki ame ngomong tips menghadapi ujian PTN tanpa sinau. Kowe ngerti kenapa kok aku ngomong tanpa sinau? Soale lingkunganku iki sinau iki digapah, dinyek, diece, direndahkan, diedak-edak. Acuh pokoknya. Asok. Contohnya ngene. Yo. Hei! Kowe sinau. Terus malah sinau. Mau lebari tak lebari kowe. Yo ngono iku lah. Angel nih urip ning lingkungan kok ngene iki angel. So makane aku mengke tips-tips kanggo kowe. Ora usah sinau. Ngopo sinau ngopo? Sinau ki ngopo? Wong pinter ku lho kalah karo wong jero. Matamu acawan brotmu. Wong pinter kalah karo wong jero. Tapi bener. Jujur, aku yo prihatin padha wae sih. Nek misale kowe gap year. Kowe gap year. Rasane kira enak, sumpah. Hatiku melah. Hati kecilku terluka. Contohnya kok ngene iki tas sing biasa. Contoh wong gap year. Apa nang? Re. Gila. Ge. Nang. Sandalmu dicopot nang. Rak duit toto. Ayo lu gosek. Dari SMA saiki do lanjut ning ndi nang? Pot. Ning ndi le? Jonathan Ugi. Kowe, Sen, lanjut ning ndi, Sen? Kula ten UI tel. Lah kowe Sal. Lanjut ning ndi, Sal? Kula ten Udimas. Universitas di mana saja. Iku mau lagi sing biasa. Durung sing ekstrim. Ekstrim iku ono. Dunia ini keras, Bro. Ono sing ekstrim timbang mau. Temenan. Ning ndi le? Kowe, Sen, lanjut ning ndi, Sen? Antum. Lah kowe Sal. Lanjut ning ndi, Sal? Wis ra kuat. Ampun. Ora kuliah, setan cok temenan asu. Ojo nganti gap year. Sumpah ojo nganti gap year. Tapi nek misale kowe gap year, ojo nesu ndelok video iki. Iki mau guyon. Mlebu ning tips. Tips pertama. Tangi yo subuh let, sumpah tangi yo subuh let. Kawanan let. Guyon iki. Aku iki sing ngimpi koyo Lit. Wis awan ta Lit. Piye. Sakwise kowe tangi subuh, ojo lali. Salat. Rak ketang aku rak salat sih biasa.
Tapi kan nek ujian mosok ora sholat. Matamu ame ujian tok sholat. Tapi yo bener sih rata-rata ame ujian sholat, bar ujian salah sholat cambrotmu. Ya tapi sholat dulu kiblat dhisik sih bener. Ojo kayak mau. Lanjut. Si nomor piro mau bajingan lalian. Lanjut. Sing nomor piro mau aku lali basing sing. Semoga lanjut. Bar sholat dongo. Mintalah kepada Yang Maha. Ya Allah Gusti, mugi-mugi kula ketampa ya Allah Gusti. Tulung ya Allah Gusti. Nek kula rak ketampa ya Allah Gusti. Ora usah ana sing daftar ning kono. Sumpah ya Allah Gusti ya Allah. Ora usah. Ha matamu ndonga koyo ngono. Ojo. Nek dik mau tuh. Dongo opo ta dongo kok elek iki dongo opo? Dongo sing genah koyo ngene. Ya Allah Gusti, tulung kula ketampa ya Allah Gusti. Aku ora kuat ya Allah Gusti. Serius ya Allah. Ya Allah Gusti, makku wis tuwek ya Allah. Nah, sawise kowe salat, wis dongo. Olahraga tetap. Olahraga ini penting. Juta coklat. Ya tapi olahraga juga kakean sih. Cukup pemanasan. Santai. Pemanasan dulu ya, pemanasan. Nggak usah rekor-rekor, nggak usah. Olahraga atus tetap atus. Ojo nanti atus. Mabuk. Smell like a pig. Atus penting. Cendol dawet seger piro 500-an. Ragowo ketan, ancen merice bakule, tabukan. Ya, atus kono ora apa-apa, atus kono ora apa-apa. Ya ora apa-apa, bebas. Semua orang itu punya hak. Ame adus koyo ngono ora apa-apa. Sing penting adusmu ora suwen terus kesuwen adus ngopo ya kesuwen adus. Samponan kesuwen ora usah rapi-rapi. Nah, beratus mangan sarapan madang nyekek iku penting ono energine awak. Nah, bermangan macah sing ganteng penting. Mosok kene SBM pacaran koyo ngene. Yo dikampelnya ambek pengawasi gue. Jakon dengkulmu kowe. Nek jakon dengkul piye? Jakon dengkul. Jakon dengkul.
jare mak paling ngisor kayak kak kamu kayak. Tapi aku pesen siji. Kowe ora usah jenenge nggawa contekan, nggo joki, nggo jero, telepon uang, bayar pengawas, ora usah. Sing penting ki jujuran. Yang terpenting adalah kejujuran. Ojo nganti. Kowe malah kayak wong iki. Asu mlebu temenan, Len. Asu di pak kuping, Len. Mangka. Tips yang terakhir. Ben kowe iki wani. Aku wani. Tutup klik. Tata Patrick. Klikin. Ya semoga lah cukup. Aku sih yakin. Jen wayahe entuk bakal. Kowe sih ra ngandel ambek tips kowe iki ra ngandel. Sumpah kowe ra ngandel. Gendeng. Fakta nih Husen nih lho. Uripe ku lho ngangger mangan turu isih. Mangan turu isih ngoco. Mangan turu isih ngoco. Ya. Iku ketompo SBM tahun wingi. Murni. Kanggo kue kabeh sing wis nonton video iki dari hatiku paling dalam. I love you, Lid.